Arsa denuntal dening yaksa kedadosan Nata Ndarawati. Mulat sang iwang pikula Narada berkencang. Rama Parasura kurang ajar. Ana dewa kok ditekak saka mburi. Iki ulane ora ngenggak kasarepaning Kresna aja kaya ngono, Nger. Racuta. Pori sang merbeng rat
sahana ningkang maring kanang sing dasi Lain awi kena mastu purnomo sidem awi kena mastu silat merimbang jagat karono siran tondo kau sisaning bisono sono sinawong lamlo pustemas tantun lambai budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap deng baratio penulisi tonggo pemapanan miskoro karono giotim yang jaman buru binarti tameng lalu tomeng ketekap asan aning gebito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiara dumadining wayang purwo purakaning kondoli narik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yanira raso yokaraos mulat sari rohang roso wani berhindiri roso rumong song rumang sani lir jalmo ngilu koco jarweh mus rinat kopcak ing carito lo berjewus gemelar jering pagliran yukis jatina meriksane pagliran ringgit purwo Suryo condron harum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sarira terihangi dari bawono purwa tekeng dusino gilir kemanti temanda di petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan tangkar temangkar kusir rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangi ngutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sanggwang rawi ingin asa merbahani jagat mungging jagat mitantu mungup-mungup mungging hangaran ukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggwang arko katun sama belak kenan kiring abang esmu jenar kapra bawas nari sanggwang basonto tanam do katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kuwi nemelan gendano kasir lan prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa taes dangu selaing kawula dasih den rasang upaya buga garap tegal sawai anglur slur tanam pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarwangi sangi warkoso ya danguso ya inggil katon senari jagat pos katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung para dritatan ana ing madani kekuwunging praja ing wirata prajata negari ingkang ageng tur inggih agung negari ingkang ayom tung inggih ayem winastan panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pisaraning adil praja ing kroto menika to warnane winastan dosa namaniro dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ya sang Mangsah Pati ya sang Nata Prabu Durgandana Nata kondang nandra guna ing aguna tan kendhak naning jalma luhur datan ungkulung kali andhem lan kasoring sesami yen to ginungya ora ing jahan jahan luhuring keprabon sadalu mangetan pedhote pinunggal kang awicarita dari saju satu kemarin mau setinggil benar telenggah dampar kang pinali pitingan sono pinatik sesuatu no warno lelemek babut permadhani sinebaran sari sari kongas nonton vidoli sajebat kasturi denam sanggaran grob yodo manggung tanggung joko paloro ingin sami ngambil pacaran yang keberabun banyak dalam sawung garing kacu asti banggo kang samo rukmo kinebutan naring manyuro kanan genging kongas gantan yang sang noto pindu perayangan melabar dumugeng pangoraan
tembene kangkun ngosor sipat kamanungsani panyasang giwang Bathara Indra angin jawantah bilayang bayang sang yaning apsara hapsari saking kasuwargan. Tebang genggeng pasebaning para wadyabala para nayaka para punggawa miwasang yaning para kawula datan kantun para nalindra suruhan para senopati para bintara para tamtama mbambar mlabar yaya samudra datan petepi miwasang yaning para ewoning para prajurit ing musru mahab samapta ing gati sawiga ing diri anampi sabdaning para pandhawa kawis dinggangkeng samya mapan lenggah madaning datulaya menika ta warnane sangya para pandhawa miwah sanggane para punggawa negari ing wirata kawis dinggalenggahipun nata agung ing Indraprasta ya ing Amarta sang Prabu Puntadewa ya sang guna talikrama ya sang ajata satru datan kantun ingkang rayi satra ing Jodipati ing Nunggul Pawanang Raden Haryawerkudara ngaglah bergagah yayah prayit neng kewuh nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuing naga jumeneng ing sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nengge panengahing Pandhawa satra ing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dwi Batso ya sang Mahabau miwadatan kantun wragiling Pandhawa satra ing sawujajar tuwin bumi Ratawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinteng Tangsen Jawi angger mlebar sangganing para wadyabala jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pasala laben kana marasepa ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangendana yahimun ing mangsa labuh nyareng rawing nata agung ing Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gragapan ing kali sanata Prabu Durgandana ya Prabu Matsa mati sigra ngacara lenggahipun ingkang wayah ing Ndarawati dados saksana arsa medhar pangandikan nata ing Wirata Prabu Matsapati teka kumangkon wijining pangandika sanata ingkang dereng kababaring lisan sembah niring ngulon kapurpo risang murbeng rat ing kong
Sretenon ning mase wakan busana maneka warna Peteng Udyana Myang Panjrah Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Nara Wata Prabanyo kang suk merat kenyaring tejo sisiring tadit ong ong wimbo kekondom re Tiuping maruto maruto mando Saparan mangambar kongas Mangkyo
darajating praja kawuryan musunya ruri ora mangreng ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono sarjono kalulun kolotido tidem tandaning tu mati ban rubeto ung Agung muga ngayomono marang Projing Wirata sak isine Buto Prabu Buto Prabu ing Amarta sarawuh Buto Prabu ning Projing Wirata eyangmu ngaturake pasegan panakrami kunjuk marang ngersaning Buto Prabu ing Amarta Buto Prabu Puntadewa inggih Kanjeng Eyang tansah pinaringan ing kawidadan ring sambi kula sowanipun ingkang wayah pun Puntadewa saha asung pasugan paduka Kanjeng Eyang sampun kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang wayah pun Darma Kusuma kula aturi nampi ngersa paduka Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang Matswapati ing Wirata Kanjeng Eyang ndak tombah karya bombong penggaling yangmu ing Wirata ora liwat prayoga nunggunmu ngadhep ngarsanipun yang ana ing negara ing Wirata Putu Prabu Wunto sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma Kanjeng Eyang Prabu Eyang Prabu Matswapati ing Wirata putuku wong gagah wong sentosa Werkudara prayoga nunggunmu ngadhep ana ing Datulya Projing Wirata ngger Bratasena. Wah. Wis ora kurang prayoga. Nggonku ngadhep ngersaning Matswapati kakekku. Aku ngaturake basaku katuru Matswapati kakekku. Ya. Ora kudoro ndak tombah kaya bombong penggaring pun yang ora liwat. Pengestuning pun yang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Janaka prayoga nunggu ngadhep ngarsanipun Eyang sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang Matswapati Arjuna ndak tombah karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang tampanana lho pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Putu Prabu Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar prayoga nulih dhisik nggo ngadhep ngarsanipun Eyang ing Wirata gajeke
ingkang diantu-antu supaya rawuh ana ing negara ing Wirata dina samengko wis katingal lenggah ana ing Brajeng Wirata. Putu Prabing Durawati kasinggihan sabda paduka Kanjeng Eyang tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh dhateng wayah jengandika pun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kadang kula sepuh ing Durawati. Putu Prabu Punta Prayoga nunggon mung lungguh ning Datriya Brajeng Wirata. Kawula nonton Kanjeng Eyang Estu padha dawuh paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu Durawati sarawing Putu Prabu Kresna ana ing Datriya Brajeng Wirata. Pun yang ngaturake karaharjan rawing Putu Prabu Durawati, Putu Prabu Kresna. Nunamit pasang Kalimantabi tinebene ing ladene Demawang ing Tawang Towang. Linepatno ing Tulamanu Kanjeng Eyang. Sawanipun ingkang wayah ing Durawati tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang wayah ing Durawati kunjuk ngersa paduka Kanjeng Eyang Matsopati ing Wirata. Putu Prabu Kresna ing Suntompo pun yang tompo karya bombong penggalih pun yang ora liwat pengestri pun yang tampanono kula pun dinggo jimat paribih dayanono ing kasantosan Kanjeng Eyang Eyang Matsopati. Putu Prabu kula wonten pengko ing adawu persasat kaya wonten sileming palawa gabus kumambanging sila Kresna nggone kadang-kadang mumpuna Pandhawa sawetara padha lenggah ning Brajeng Wirata. Sawise Sembada hanjugarake Putu Prabu nggone tapa ning Bali Makambang, tumuli para Pandhawa sowan ning negara ing Wirata. Kumerjet kekarepaning para Pandhawa nggone kepengin njaluk bali negara Ngendra Prasta lan Ngastina. Ingkang ora mung sak sigar semangka sarta Ngendra Prasta sak utuhe marang panguwasaning para Pandhawa. Tanana ingkang pinindeng minangka dadi sesuluh obor penggaling putu-putuku Pandhawa kejaba mung Putu Prabing Durawati. Putu sawise Putu Prabu Kresna rawuh ning Brajeng Wirata tumuli dina samengko Putu Prabing Durawati bakal nampa aturing kadang-kadang para Pandhawa nggone wis padha samapta ing gati sawiging diri nedya njaluk baline Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane Eyang. Semanten ugi ingkang wayah ing Durawati kemejot raos sing manahipun ingkang putu wayah. Sasampunipun kula nampi nawala wondene surasaning nawala kala wau jebul dipun tapastani dening paduka Kanjeng Eyang Durgandana miwah kadang kula Yayi Prabu Punta. Rikelenggan samangke ingkang wayah tinimbalan sowan wonten negaring Wirata. Sumengko anggen kula daya-daya sowan ngabiyantun ngersa paduka Kanjeng Eyang mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayah kejawi. Sak mangke kula nampi timbalanipun paduka Kanjeng Eyang miwah pangandikanipun kadang kula ing ngamarta Yayi Darma Kusuma keparenga ing mangke kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Eyang miwah Yayi Darma Ajeng ngamarta Kanjeng Eyang Durgandana hanjrah ingkang puswita rum sileng samirana mri om saka kandanyo maweh raras pernaning driya oh
Bodho Prabu. Iya, wonten timbalan ing adawu. Setemen itu wotondo pitakon sakjroning penggalipun Eyang. Gone Bodho Prabu nglakoni tapa nindra ana ing Bale Makambang satemah jroning sira Bodho Prabu nglakoni tapa mindra sumebar warata pekabaran sapa ingkang bisa njogarake nggone tapa nindra ingkang samengko bakal unggul jroning Bratayuda. Bodho, wonten timbalan setemene apa ingkang mbok tindakake jroning nglakoni tapa nindra ning Bale Makambang? Iya. Estunipun namung nyadong timbalanipun para Jawata ketitik. Sabdaning dewa ingkang sampun kawerca bilih kodrating jagat ingkang sampun boten sagedipun wiradati malih kedah pecah perang donya ingkang angka sekawan. Inggih menika ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Lelampahanipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah para Sata Kurawa anggenipun badhe nyabrang perang ageng madyaning Tegal Kuru Kasitra. Nalika semanten para Jawata damel inggih menika serat ingkang wonten ing mriku katondo tumapaking perang ageng badhe caloning senopati ingkang pinatah wonten ing madyaning Bratayuda sinrat wonten ing buku Citapsara tumunten ingkang wayah nalika semanten kula rencangi mimba wujudipun lanceng seta satemah ingkang wayah ing Durawati saged angampil wujuding serat Citapsara namung kemawon lintunipun ingkang wayahing Durawati sakmangke sampun boten saged amundi Sekar Wijaya Kesuma. Nggih lha dalah. Ijole serat Citapsara ingkang wis putu Prabu Asta kudu nganggo leliru wujuding Sekar Wijaya Kesuma kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang. Tumuli para Pandhawa nalika semana ingkang bisa nggugah putu Prabu nggone nglakoni tapa mindra. Sawise Pandhawa kelakon mungu sira putu Prabu nggone nglakoni tapa nindra tumuli padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Kresna kumerjeting kekarepaning para Pandhawa ora isa dipambengi meneh ature Werkudara Janaka kelawan kembar ing wis saguh sapta samapta ing gati sawiga ing diri nggone napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ana ing Tegal Kuru Kasitra lamun putu Prabu Ngastina ya kuwi putu Prabu Duryudana cugeng angu kuwi negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane. Mekaten Kanjeng Eyang, ya. Nanging mboten lega rasing manah kula. Menawi ingkang ngroko wayahing Durawati sak mangke dereng midhanget piyambak. Menapa ing dados satunipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Jernyatanipun sak mangke kula sampun kapatah minangka dados pujangganing Bratayuda saha kula minangka dados bata ing para Pandhawa. Mula ingkang saking menika ujaring para sepuh sami ngendikaken nadyan botohe mempeng ning jagone ora wani menika ugi mboten badhe saged kelampah. Mila samangke gandheng botohipun sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Kula kedah nanting dhateng jago-jago kula ing badhe kula ajakaken wonten ing pabaratan perang ageng Bratayuda mangsa borong putu Prabu nggone dangu kelawan kadang-kadangmu para Pandhawa. Werkudara, nggih. Mara coba kandelno kapitaning pun kakang nggone siadi bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ngelingi. Kelawan sabdaning para sepuh ing padha ngendikake yen to Bratayuda widudu perang ampiak awur-awur. Bratayuda perang suci. Bratayuda perang nganggo tatanan. Sarta jroning Bratayuda bakal katondo sapa ingkang jilih bakal mbalekake. Sopo sing utang bakal nyaur. Jroning Bratayuda bakal katondo luaring punaki sarta kisah sing angkara murka. Gandheng wis akeh sing padha nyebut kaya mengkono. Malah dewa dhewe ingkang paring dawuh yen to jroning Bratayuda kuwi pancen wis kinudrat marang panguwasaning para dewa. Werkudara ora bakal wegah yen pancen Duryudana sak kurawane cukeng gone nggondheli negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane. Wah, aku sago, tanganku wisuh getih ana ing Tegal Kuru Kasitra. Arjuna, kula wonten paring adawu. Kadangipun Kakang Nyai panengah mara kangge matur marang pun Kakang. Koko Prabu, mboten omar bar babisang dhateng pengendhanipun Kakang Mas Yudipati. Kula namung sendika nderek nglampahi menapa ing sambut kinudrat dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat. Inggih mriku winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nek kula sedewa mara matur marang pun Kakang. Nggih, Koko Prabu kula sagah
mandhe gandewa. Miwah kula sagah ingkang rayipun wragil pun sadewa. Narajang barisaning para sata Kurawa menawi Kakang Prabu Duryudana engekahi negaring Stina Tuwin Ngendraprasta sak jajanipun. Eyang, Putu Prabu Kresna piye? Mongko kraos sing manehipun ingkang wayahing Ndarawati, sasampunipun kula midhangetaken sabdanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung kemawon ingkang wayahing Ndarawati dereng nyuwun priksa dhateng pemanggihipun kadang kula inggih menika Nyai Darmaji. Moro gage timbalana Putu. Yayaji, kula wonten paring dawuh Kakang Prabu. Gandheng Werkudara Janaka tuwin kembar. Sak mangke sampun makantar-kantar anggenipun gadhah pepenginan napaki perang ageng Bratayuda tumunten kula nyuwun dawuh saking Nyai Samyaji. Inggih minangka dados pembayuning para Pandhawa. Kula nyuwun kepengin ngertos kados menapa pemanggihipun Nyai Samyaji ing Amarta. Kakang Prabu, mboten nama kula menika badhe benten piyambak pemanggih kan kadang-kadang kula nangung Kakang Prabu piyambak mangertos bilih para Kurawa menika tasih tunggil darah kalian para Pandhawa. Kakang Prabu, sak mangke gandheng Kakang Prabu mangke ing badhe paring tandha lumadosing perang ageng kula suwun kanthi sanget. Menapa mboten langkung prayogi menawi negaring Stina menika rinembak sarana bedamen tegesipun menawi Nyai Prabu tuwin Kakang Prabu Duryudana sak mangke mboten maringaken negaring Stina tuwin Ngendraprasta sak jajanipun. Puntadewa trimah nampi negaring Stina ingkang sepalih upamiya Kakang Prabu Duryudana mboten maringaken Ngendraprasta kula ikhlas lair lan batos. Jernyatanipun gesangipun ingkang rayipun Puntadewa menika mboten kabondo dhateng bondo donya miwah mboten kabondo kelawan derajat miwah pangkat. Duh nyono cerak nyono kados menapa raosanipun para kawula. Kados menapa ingkang sami ngraosi dhateng para Pandhawa ngatasipun Pandhawa menika gesangipun kabondo dhateng bondo donya ketitik mentala damel pejahipun para kadang piyambak namung badhe ngrebat kamukten negari Ngastina. Kakang Prabu pirsa piyambak, bilih para Pandhawa menika sampun mataun-taun gesang wonten ing wana, sampun mataun-taun anamur kawula wonten ing Karang Pradesan miwah sampun marambah makamping-kaping dipun bucal wonten telenging Parden. Nyatanipun para Pandhawa inggo sakmriki tasih ketingal sugeng apali purna miwah tasih katingal seger kewaresan mapan wonten negaring Wirata. Mila sampun dados anteping tekatipun pun Dharma Kusuma tinimbang tangan kula sak mangke menika dipun regeti kalian inggih menika rahipun sederek piyambak kadang-kadang kula sepuh para Kurawa. Awulung sak mangke kula ngiklasaken negari menika dhateng kadang kula Kakang Prabu Duryudana inggih menika Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun Kakang Prabu. Milengking saking menika gandeng sak mangke sampun marambah makaping-kaping duta pengawakaning Pandhawa ingkang sowan wonten negari Ngastina kawiwitan Kanjeng Paman Pancala ingkang angka kali Kanjeng Ibu Kunti Talibrata malah inggo sepriki dereng kundur wonten negari Wirata sedaya gagar wigar tanpa karya. Mila dinten sak mangke namung dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu pun Puntadewa sak kadang pasrah perkawis menika supados sak mangke bidal paduka wonten negari Ngastina. Kakang Prabu ngrembaka ingkang langkung prayogi negari Ngastina menika sampun ngantos dumados sing perang ageng Bratayuda. Kakang Prabu Werkudara, nggih. Sing ngendika kaya ngono kadangmu sepuh. Ya nadyan Pandhawa kuwi si Adi Janaka, Nekula lan Sadewa. Nanging uripe Werkudara kelawan Janaka kuwi winengkun ing panguwasaning Nyai Prabu Dharma Kusuma. Mongko jernyatane kadangmu Nyai Prabu Puntadewa kuwi minangka dadi suling wong atuamu. Lah yen Nyai Prabu Dharma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono, kepiye munggo penemuning si Adi? Yen to pun Kakang minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa kudu ngrembug perkara negara Ngastina lan Ngendraprasta aja nganti dadi dardah perang gedhe Bratayuda. Wah, Pandhawa cacahe pira? Pandhawa cacahe 5. Sing papat wis sarujuk nglakoni perang, sing siji wis ora sarujuk, sing siji tinggal rasa tijak. Werkudara, nggih.
Yai Darma Kusuma kuwi kadangmu. Nadyan kadang nanging yen to beda penemu karo dulur-dulure. Tegese kuwi ngendhakake marang kekarepane Werkudara Janaka lan kembar. Nanging pun Kakang ora bakal wani matur lawan Yai Samyaji. Yen pancen ora wani aku sing matur. Werkudara nganggo duga-duga. Yo, aku wis tuwa ora sambo elege. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Yen pancen mbarep kakangku ora saguh nglakoni perang. Mbarep kakangku ora sah tumandang jemangkahake suku ngrembiyahake asta. Cukup Werkudara Janaka lan kembar ingkang bakal saguh wisuh getihe para sata Kurawa. Lan kudune mbarep kakangku eling. Pirang-pirang lelakon, pirang-pirang lelakon sing wis dilakoni dening Pandhawa nganti kewetu ucape Werkudara. Sumpahku marang Mbah makaping-kaping. Apa mbarep kakangku mentolo? Yen to nganti sumpahku iki ora bakal bisa mbak luari nganti tekan patiku besok. Tegese patiku isih duwe utang. Yen aku isih duwe utang ning Alam Padang, nggonku ngadhep marang panguwasaning Gusti ora bakal entuk dalan Padang. Apa mbarep kakangku mentolo? Nyumurupi kahanane Werkudara kaya mengkono. Lan kowe kudu eling. Bratayuda kuwi dudu perang ambyak awur-awur. Bratayuda kuwi dudu perang sak karepe dhewe, perang nganggo tatanan. Wiwit Pandhawa urung lair, Kurawa urung lair, Bratayuda wis kinudrat dening panguwasaning dewa. Jroning Bratayuda bakal katondo sapa sing nandur ala wahyuning bakar sirna. Sapa sing nandur becik mesti bakal kepiting. Podho-podho yen mbarep kakangku ora gelem nglakoni Bratayuda, tegese mbarep kakangku sewijining ratu sing seneng jagat dikebak dening manungsa sing angkara murka, jagat iki kobong dening watak candala. Mula bakal dititeni uripe mbarep kakangku. Nadyan kondang ratu sabar, nadyan kondang ratu ikhlas, nanging kowe ora duwe petung, kowe ora iso mikir, kowe ora iso gelar sarta ora iso gulung. Endi sing dadi kewajiban kudu dirampungake? Endi sing ana sambung rapete karo rasa pangrasamu? Wah, elingo. Iki kewajibaning satriya. Satriya ya kuwi para Pandhawa sing wis dituding dening para dewa kudu mangrurah satru murka, ya kuwi para sata Kurawa, lan kowe kudu eling. Sabdaning para dewa, sabdaning para pendhita wis ngandhake, Duryudana sak kurawane ora bakal ilang angkara murkane. Yen to ora bareng karo Kang Sinandangan, tegese angkara murkaning Kurawa kuwi kudu ilang bareng karo patining para sata Kurawa. Yen kowe ngeman patine Kurawa, tegese mbarep kakangku padha karo nandur angkara murka, tegese kowe sewijining ratu sing ngobong jagat iki nganggo watak angkara budi candala. Mbarep kakangku. Kagatrisang kapirangu tenanggul kinempet kambet ong dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong ya si tukang ngenes ing tias ing hong hong kadanging pun Kakang Werkudara nyoto si Adi Satrio ingkang limpat ing panggraita. Si Adi kuwi Satrio ingkang wasis saka wasising Werkudara nganti kuwe bisa mulang kalawan kadang tuwa. Ya to dien to pancen kaya mengkono.
pun kakang mungkari manut yen to pancen Siadi wis niat bakal nglakoni peperangan Bratayuda Jaya Binangun pun kakang mungkari nderek marang kersaning sira Yayi Werkudara jer Werkudara kuwi satriya ingkang pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa mula babakan perkara iki ndak pasrahke marang sira Dimas kadangipun kakang Werkudara aja lara ati. Wah, aku omong kaya ngene iki mergo kanthi dasar kasunyatan. Ora perkara aku mulang karo mbarep kakangku, ora perkara aku mejang karo mbarep kakangku. Aja lara ati. Aja rumangsa sengkel atimu yen aku matur kaya ngene. Mergo mbarep kakangku, penemune karo Werkudara beda. Hukummu karo hukumku wis beda. Yen hukummu kebak pangapura, yen aku hukume hukum miturut Werkudara. Sapa utang duit nyaur duit, sapa utang loro nyaur nyawa. Loro sapa utang nyawa kudu nyaur nyawa. Sapa utang getih kudu nyaur getih. Semono uga apa sing diucapke Werkudara dadi sumpahku kudu tak luari jroning Bratayuda. Mula yen pancen kowe ora kersa nglakoni Bratayuda lenggah ning kraton Wirata. Aku sing bakal pasang ya kuwi wujuding pesanggrahan aku dhewe karo Jlamprong karo Nekula Sedewa ingkang sagu ngayati Bratayuda Jaya Binangun. Tegese Siadi wis ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta pun kakang ingkang tinemu pembayun jebul kalah kelawan adiku nggone ngaturake penemune. Yen ngono Werkudara wis ora manut kelawan pun kakang. Ora perkara ora manut. Yen perkara kaprajan negara Ngamarta aku mbok dawuh apa-apa aku dadi nayakaning praja aku sagu. Yen iki perkara sing duwe gawe dudu Ngamarta sing duwe gawe jagat saben menungso diwenangake budidaya gawe penemune dewi-dewi. Bedaning penemu aja mbok anggap aku wani karo kowe ning dadekno sawijining kaendahan penemumu karo penemuku beda. Monggo gumantung matsopati kakekku nggone nemtokake endi sing bakal diagem penemune. Wis Werkudara wis. Putu Prabu Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Yen to nganti kedawa-dawa lelakon iki mengko ora prayoga padha kendela sawetara. Putu Prabu Kresna, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Sawetara pun ingkang bakal nengahi lelakon. Kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi? Ngene nggih. Gandeng sak mengko wis gedhe tekate para Pandhawa ngene bakal ngayati perang gedhe Bratayuda. Kamangka jroning panggihaning pun yang lawan para Pandhawa ora ana ingkang pinindeng minangka dadi wakil duta pengawakaning Pandhawa Hanjabel negara Ngastra lan Kendra Prasta sak jajane saka pangawasaning para Sata Kurawa. Kejaba mung Putu Prabu Indrawati ing bakal kadhapuk minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa ingkang pungkasan nanjihake marang Putu Prabu ing Ngastina babagan negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane. Mboten wonten atur ingkang kula aturaken paduka Kanjeng Eyang kejawi namung sendika ndederek dhateng dhawuh paduka Kanjeng Eyang. Kang mangkono Putu Prabu gandeng Drupada wis ora kasembadan menangka dadi wakiling para Pandhawa kunti nganti ora bali marang negara Wirata. Perkara iki ndak pasrahke marang Putu Prabu Indrawati mangsa borong. Sira Putu Prabu ngene rumamat ana ing negara ing Ngastina Jabel negara saka panguwasaning Putu Prabu Duryudana marang panguwasaning para Pandhawa ya mung pomo dipomo. Yen to pancen mengko Duryudana ikhlas maringake negara Ngastina lan Kendra Prasta tegese Bratayuda gagal. Nanging yen to Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina lan Kendra Prasta wis ora bakal bisa diselaki meneh. Mesthi bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ing winastan Bratayuda Jaya Binangun Putu Prabu Indrawati. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ong estining manahing wayah namung sendika ndherek lajeng sak mangke marang ngobidhalipun ingkang wayah namung dinten menapa ndherek kersa paduka Kanjeng Eyang sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa dina iki uga Putu Prabu Budhalu Lumamat ana ing negara Ngastina minangka dadi pengawakaning Pandhawa lan bakal katondo lumadining lelakon iki nok-nok ngestaken dawuh Yayi Haji kelilan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan gandeng sampun pikantuk palilah saking Eyang Matsopati
samangking ngoroking Darmawati ing badhe lumampat wonten negaring Stina. Minangka duta pengawakan ing Pandhawan Jabel negaring Stina lan Indraprasta sak jajanipun wangsul dhateng pangwasipun para Pandhawa. Koko Prabu, estunipun kula mboten gadah niat darbe nglampahi peperangan ingkang lumampah wonten Tegal Kuru Kasetra. Namung kula badhe munjuk atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu babakan prakawis menapa yayi? Menawi negaring Stina mboten saged dipun suwun wetah nadyan sepalih Pandhawa sampun trimah. Nadyan sak mangke sepalih mboten dipun paringaken dening Koko Prabu Duryudana namung sak pro sekawan Puntadewa sampun trimah. Aja. Wah, jaluk negara yen iso ya utuh. Aja ming separuh, aja ming seprapat. Yen Duryudana kakangku ora maringake negara utuh, Indraprasta utuh bali marang panguasaning para Pandhawa. Kondo karo Duryudana diajangi jembar ning Tegal Kuru Kasetra. Ya, Werkudara. Pun kakang mung kari manut. Arjuna ulun maring ngadhawuh Koko Prabu, Siadi bakal weling apa karo pun kakang? Inggih mboten badhe wonten atur menapa-menapa. Yen to pancen kaya mengkono, Eyang dinilana dinten samangke kula nyuwun pamit. Ya, Putra Prabu. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik sira Putu Prabu nganti wadya bola sak cukupe mboten ingkang wayah namung badhe bidal piyambak nitih Kyai Jaladara sapa ingkang bakal mbok kanthi namung kadang kula ing garbaipun Setyaki ingkang sampun lumatah minangka dados kusir sing ati-ati aja kaya bocah cilik Putu Prabu Darmawati nopo ngestaken dawuh. Oh,
Buta Prabu Punto. Nggih kula wonten paring ngadhawuh Kanjeng Eyang. Lakon ing ngemisin udrat marang panguwasaning para dewa sayekti titah ora kena miradati ana tetembungan kridaning ati tanku ombedah kutaning pasti budidayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawoso inggih Kanjeng Eyang Elinga. Lamun lumadining Bratayuda Jaya binangun samengko wis kaweca dening kudrating jagat utawa kudrating para dewa. Mula nadyan dipalangono kaya ngapa lelakon ora bakal bisa diduwa. Inggih. Kersa maduka Kanjeng Eyang ingkang wayah namung dederek dhateng mangandika maduka Kanjeng Eyang. Kadangmu mapat cacah wis padha manunggaling tekad angayati perang gedhe sira putu ingkang mestine mung tansah melu sarta ngestu padha kelawan penemune kadangmu papat cacahe. Aja duwe penemu dhewe mundak ora prayoga kedadeyane. Menapa ing sampun paduka dawuhaken ingkang wayah namung sendika dederek, ayo tak kandhi manjing jroning kedhaton. Andrawina kelawan Eyangmu ing Wirata. Samengko sinambi ngluwari marang bebundelaning penggaling putu Prabu. Angenam-nam penggalih kepiye mungguh bakal kelakone lelakon putu Prabu Ndrawati menangka duta pengawakaning Pandhawa. Namung sendika ndederek kersa maduka Kanjeng Eyang. Werkudara, Bajawati hakek kuwi. Arjuna, kula nun paring ngadhawuh Kanjeng Eyang. Murut iki metu njaba ngger tatanan para prajurit, para senopati, para nalindra-nalindra srayaning Pandhawa ing wis padha mlumpuk ning negara Wirata. Kinen padha saronta sawetara anunggu marang rawuhing Putu Prabu Ndrawati lan ngenteni kabar kepiye mungguh bakal kelakone Putu Prabu Ndrawati nggone minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa. Yo ngestahake dawuh. Inggih Kanjeng Eyang namung estu padha dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh budhalungan padha sebo pun Eyang kundur ngedhatul. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Arjuna. Purna gati ning pananggilan saltra sukundur ngedhatul jlok saking dampar kenceng nampit gambaran gading kadhraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katilon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
kas lambaing roto tanban toro prateng suku nengar koiram kang tumingal ong ong koko prabu ingkang rayi garpu ruci pun Setyaki Cemadung dawu diriwanter angin paduka angawi dateng ing rayi pun Setyaki Setyaki wonten timbalan orang no ingkang pinindeng sarto kapilih dining noto Ndorowati kejoba mung siro yayi ingkang bakal ngrewangi kelawan pun kakang bakal angkating pun kakang marang projo ing Ngestina sowan Nyai Prabu Ngestina nanjake kelawan negara Ngestina lan Kendro Prasto sak jajane kebareng Baduka siadi ingkang bakal ndak kanthi minangka kusir Nyai Baduka ingkang paring dawuh ingkang rayipun Setyaki mboten badhe madal dawuh namung sendika nderek Setyaki wonten timbalan bakal angkating pun kakang marang projo Ngestina iki mengko siadi ingkang kinarya kusir nanging aja mbok sepeleke sabab siadi ingkang bakal mangerteni lumadining lelakon srana siadi madeg dadi kusir ing pun kakang liripun kados pun diri paduka Kanjeng Kakawu Prabu paring dawuh mekaten Setyaki kreta Kyai Jaladara tinarik kuda catur cacahe warnane abang ireng kuning kelawan putih mara gage wis padakno yen to lakune ing kreta iki mengko tinarik kuda ingkang ulese putih tegese Yai Prabu Duryudana lan sak kurawane ngiklasake maringake negara Ngestina kelawan Kendro Prasto sak jajane marang panguasaning para Pandhawa nanging yen to lakune ing rata iki mengko tinarik kuda ingkang ulese abang tegese ora bakal bisa diselaki meneh bakal dumadi pecah perang donya ingkang kamping papat ya kuwi winastan Brata Yuda Jaya Binangun dun mawonten saderengipun Kakawu Prabu bidal wonten negari Ngestina paring dawuh perang donya ing ngangka sekawan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa perang donya menika wonten pinten miturut jangka ana 12 jangka lho nggih wonten 12 miturut jangka ana 12 nanging ingkang lumadi lagi papat ya kuwi siji ingkang winastan pamuksa pamuksa menika pamuksa kuwi perang negara Ngestina kelawan Pringgondani do ingkang ngasta negara Ngestina kuwi paman Prabu Dewayana lumawan Alindring Pringgondani awarni Diyu ya kuwi ingkang jejuluk Prabu Trembaka dene ing ngangka loro perang donya ing ngangka loro sinebut Guntarayana Guntarayana menika perangipun sinten Guntarayana kuwi perange kadangku Yayi Janaka nalika madeg Brahmana ing Indrakila peparep Begawan Ciptaning lumawan Alindra ing Mantaka Prabu Niwata kawaca anggone mangrurah Suralaya lajeng angka 3 sing angka 3 kuwi mbiyen melu lho nggih Wisnanestas Gojali Suta Gojali Suta Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak peranging Alindra ing Ndrawati pun kakang dhewe kelawan Atmajaku Alindra ing Traju Trisna Setija Bhuma Narakasura dene perang ing ngangka papat ya kuwi winastan Brata Yuda Jaya Binangun mula kang saka kuwi Setyaki ayo tak kanthi manjing wahanane ngrata siadi manjing ana ing pakusiran waspadakno laku ning kereta iki mengko yen tinarik kuda ules putih tegese Brata Yuda cabar nanging yen laku ning rata Kyai Jaladara iki mengko tinarik kuda ingkang kula seabang Setyaki bali ning pun kakang ana ing projeng Wirata Toto sanapta ing gati sawi geng diranganti kadangku para Pandhawa ya kuwi nyabrang perang gedhe Brata Yuda ning Tegal Kurukasetra. Nah itu mekaten Kakawu Prabu sawi kula dhiraken manjing wahananing rata Dimas kadhangipun kakang ayo manjing rata Kyai Jaladara Setyaki. Thank you.
Tarikat lameng roto tanpan loro prateng suku ningar geram kang tumingal dendeng saenggo projo ong dendeng saenggo projo busekan kang pratongo ong menikoto warnane Titian Alindring Dorowati awujud kreto nomo Kiai Jolodoro Nadan kreto sanes yasaning menungso nanging geng yoso tuhu polo jawo to nengge empu anggon jali tuin empu ramadi genyoman diwonten luhuring mego malang pramilo datan nomo mokalamun sadoyo piranti serandungin kreto dudu selama ing wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan kreto inangun pagedongan kanan kiring sinung cendilo mawi gedah linangse sutro maneko warno marmolamun kinarya lumampah bantering roto mongko katiuping samirona rimbyak rimbyak koyang awi-awi pagedongan ing kreto linuruban cindhe wilis ingkang kinarya wengku ing pintu tuh kencana mulya pinatik ing mutiyarodi inten jamrut binesti hergeni ingkang kinarya upur rengganipun siraping kreto sisi ing mina jaladri mila yen kasroting sanghyang basanta yayah srengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku jamur wesi pulosani indenge wesi balitung wengkuning rudha wesi mangangkang mendhat sarata cetha durenge yen kinarya lumampah ngambar gandane pindha prayangan sanginggiling pagedongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara sakware gedene mendating rudo mahanani membating nogo yayah sang iwang nogo rojo nganglang bawono kreto tinarik kudo catur kreto tinarik tudo catur awarni abang ireng kuning lan putih ing abang nomo kiai Brapuspa asale saka jagat kidul peparingane sang iwang brahmo dadya duwe panguwasa bisa nasak uruping dahono ngayomi sangga sanggya para ruwangi ingkang ireng nomo kiai Sukandra asale saka jagat lor peparingane sang iwang basuki daya panguwasane bisa ambles ing bumi ngayomi sanggya para ruwangi ingkang kuning nama kiai sonya sekti asale saka jagat kulon peparingane sang iwang moyo darbi kasekten bisa ngambah lumaing toya telenging samudra tan prabeda ning daratan ngayomi sanggya para ruwangi ingkang putih nama kiai cipta wiloho asale saka jagat wetan peparingane sang hiwang Wisnu saged ngambah dirgantara ngayomi sanggya para ruwangi oh sampet busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludru rekta cineplok ceplok rukmi sari apindo sekar duren tropo ngadi kinancing it adaman wesi kuning cecunduk inten ngerompyok apindo sekar gelagah pramila lamun kudu lumajar kasroting bagas koro gebiar gebiar yayah daru tetarungan kekalung grembyang sak kembaran irunce kencana swidak sisih lamun mriju lumampah lelewaning kudu jalari krincing ing kumrompyang pindha cara balen dasar turangga catur padha sektine tautate sinabetake ing madyalaga sisip jemparing nusup kusing sendawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama kusir wis sinasmitan manjing ana ing papane panongso wis sinabitan Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ge manjing jroning pagedongan rata. Panongso ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepira ta dawaning sambuk watara 8 depa ngayang. Yen ngadeg kaya teja, yen mlengkung kaya kuwung, mebat mentul ponang cemedhi. Turangga mulat kiblating sambuk, pindha sakala kuping jo piping mripit jerik. Untu mringis buntut jentar suku mancat. Duna dungkap panyambuking kusir kenging pok ganteng kugo manjing imo iman toko
pandhita kang ngineryo wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Miang kaling kangkung beksi mi berulu ingung kuli langit. Hong lo namet pasang Kalimantabe tina beno ingi lo duni dumawain tawang tuang pukulun kan niko putra kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjo pukulun awar kencong waru doyong pak pak pong buk bolong kali jodeh sopor singgawi Kresna ulun tampa kita atur bekti kalawan panjenengan ulun larat pangestu ning ulun tampanana Jongger Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan. Pukulun kan wong kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya, Kresna ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Kresna ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat. Pukulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat dayana ning ngasantosan. Nyun mapunten pukulun. Saestu adamel kejot araos sing manahipun ingkang wayah ing Darawati dene lampahing kreta Kyai Jaradara katrenjuh tindakipun Jawata catur cacahipun. Mengku surau sing kados puniki pareng ngkula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna. Saha mastuti dhateng sabda pangandika paduka Hyang Adi Pukulun Narada. Wah ngene ya, Nger. Aja kaget. Apa to sababe dene panjenengan ulun merpeki lawan laku kreta Kyai Jaladara? Saiki pancen mundi timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Yen to dina samengko kita ingkang bakal katondo lumadining lelakon ana ing jagat. Gon kita dadi duta pengawaning para Pandhawa anjabel negara Ngastina lan Indra Prasta sak jajane iki mengko kinarya duta pamungkas yen to Duryudana iki mengko cukeng adreng kuwi negara Ngastina lan Indra Prasta tegese Bratayuda bakal lakon nanging yen Duryudana maringake utawa menehake negara marang panguwasaning para Pandhawa ateges kodrating jagat ora bakal lumadi tegese Bratayuda ora bakal lakon mekaten pukulun iya mulo kang sanga kuwi Jawata cacur ulun Bathara Kanwa Janaka lan Rama Parasu mangko kinarya saksi tomo bakal angkat kita menyang negara Ngastina minangka dadi duta pengawaning Pandhawa ngene jabal negara Ngastina menawi mekaten menapa mboten langkung prayogi paduka Hyang Adi Pukulun Pukulun Bathara Narada Pukulun Bathara Kanwa Pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sak rata wonten kreta Kyai Jaladara ah yen ngono malah luwe prayoga tegese ora bakal ana ingkang budal dhewe-dhewe tegese Jawata catur kabeh ulun Kanwa Janaka lan Rama Parasu manjing ana ing Jaladara bareng sak laku jantra kita yang mung sawise kita engko mlebu ning negara Ngastina ulun mung awat-awati saka dirgantara ya Kresna monggo pukulun ratri mapan wonten mahananing rata ah ya wis Kresna ngono luwe prayoga ya Nger Thank you.
tututi lamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya Ranggono magawi gelar ira wangwang Oh Ki Kakang Burisrawa dian suaramu iki gedhe Oh adalah Suwe ora ketemu karo aku kowe mrene dadi kusiring kok ora Pindorowati. Nek ora yo nganggo sopan ki Setyaki. Kowe kedangkrang ning tengah-tengahing alun-alun dadi tontonane wong pirang-pirang gleleng-gleleng. Medun. Nunggu marang kok ora Pindorowati. Medun. Kowe iki ngajeni ana karo kakangmu. Medun. Yo. Ah medun. Yo. Syukur kowe. Kowe kualat kowe. Nek arep mancat mripate ndelok sing arep dipancat. Arep mancat kok mripate mentelengi aku. Tatu ora garismu ora apa-apa. Kowe pancen wong atos. Ana apa Kakang Burisrawa? Gandeng kowe wis ora ketemu karo aku. Ayo ngombe yo. Kowe mbiyen senengane ngombe karo aku jaman cilik-cilikane nek bar kuwi terus gelut ramene ra jaman-jaman terus ora ketemu suwe banget yo aku nggawa congyang yo oke Kakang Burisrawa apa aku wis mandek gone itu minta kaya ngono ora usah sok suci kowe eling ngono tembunge wong tuwa-tuwa mbiyen urip ki mung mampir ngombe aja sok mandeg engko ndak ngrekoso mulai ayo ditutuk-tutuke aku wis ora ngombe Kakang Burisrawa ki ora gawe gelane wong tuwa lho ado-ado aku saka kono mlayu mrene mergo kangen karo kowe kepengin sampeyan jago ngomongan sing apik-apik wong ngomong kuwi ora disogok nganggo kaya ngene iki omongane ora kendel kowe ya iso mbuka apa sing tak singit kene ning atimu aku iso mbuka apa sing tak singit kene ning atimu kabeh los loro-lorone ora ana sing ditutup-tutupi ayo aku sih yo aku wis ora aku sih separo ku gek kowe men gayeng aku wis ora aja kaya ngono kau ora ketemu karo kanca kagem rawane ora ngene iki Ayo gendhe kowe. Wis aku ora. Ora ngono lho. Ora gawe gelaku lho. Aku mrene mau nyaut iki nang warung. Meng supaya iso seneng-seneng karo kowe. Ayo, aku wis ora. Ki, kowe aja gawe mangkelku lho. Ayo to, ayo ayo. Ora, wis ora. Wah, iki sing jirane kok. Tandake, ndekno. Engko nek butuh kowe omong karo aku atuh kok ora seneng. Aku nemen tuku kaya ngene iki. Oh, kari sithik tangene aku wong tepo-tepo. Kari seprapan minggu anget-anget ora adem kok, ora adem kok. Gua anget-anget tok ming awake gembrobyos. Aku wis ora. Wah, kowe iki. Ora gawe mangkel ku lho. Kowe aja Kumo kaya aja pamer duwe kowe dadi kusiring ratu terus nang kene kowe wong semuci suci kaya wong resik dhewe. Kowe kelingan jaman biyen. Kowe anggere ngombe bareng karo aku terus gelut ramene ora jamak. Hm? Lah kok saiki kowe ngowah-owah ya dan. Padune kowe jire. Padune kowe wedi. Padune saiki kowe mikir yen to karo Burisrawa. Kowe wis ora wani karo aku. Ketitik kowe tak jak ngombe. Supaya ku merangsang pikirmu yang wis kemerangsang mengko bakale bisa gelut neng wis ora wani gelut senopati model piye kaya ngono kuwi senopati piye kaya ngono kuwi kowe wong jireng getih wedi mati mule kaya nganggo jarik pupuran mero-mero ngono
Senjaki setan. Wah, wong tua dikeprok nganggo gendul. Wah, kok. Wah. Oh, nantang perwaran Ubrelo. Sosono keplayu mungsu Setyaki Kurawa aja nganti digawe macak Duta Saka negara ing Wirata pengawaning Pandhawa klebu kusire kudu disirnake ayo diranjap gegaman kepung wakul boyo mangwe manyap ayo yo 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 mangat ayo yo yo ayo yo yo hei konco mangat ayo ayo kroyo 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 Durawati kroyo ayo Ratu rai depisin wis ditinggal harus sing duwe mah mlebu nang jero omah nututi nang jero omah sampean ratu ditata krama ora ing atase wujuding nalindra ning tanpa duwe unggah-ungguh tanpa duwe tata krama yayi kula namung badhe nyuwun dawuh perkawis negari menika dipun kekai menapa dipun aturaken dhateng kadang kula para Pandhawa sedhumuk bathuk senyari bumi Bali ning Astina kula totoi pecating nyawa muncrating nudira Bapak Prabu Bapak Prabu Tiwasan Bapak Prabu Setyaki mlayu-mlayu Tiwasan Bapak Prabu lho ketiwasan piye Sekawit kula jejagi wonten ing kreta Kyai Jaladara nanging dumadakan
Wontenipun Kakang Burisrawa Bandayuda kaliyan Kang Rayipun Setyaki. Kowe perang karo Burisrawa? Dadi kasinggihan mekaten. Ijalipun Kakang Burisrawa lampahing para sata kulawa kados dene alun wonten ing samudra sami mbeta pusaka sami ngliga gegaman. Sami nedya ngaranjap jengandika Kanjeng Kawraping Ndorowadi kula semanggaken. Setyaki. Ora kena digawe becik Kurawa tumindang karo Budi Candhol arep nyoba karo Ratu Ndorowati. Ayo aku wis gedhe semene arep ngajak piye tak ladeni. Eh kroyok kroyok kroyok. Dituk sumbering perkara mung negara Ngastina. Ngastina sing dadi takdaning Bratayuda tak untale negara Ngastina. Arsa denuntal dening yaksa kedadosan Nata Ndorowati. Mulat sang Hyang Pikula Narada. Rama Parasura kurang ajar. Ana dewa kok ditekak saka mburi. Iki ulun ora ngenggak kasarepaning Kresna aja kaya ngono, Ger. Racuta. Kita ini anggres nesu nekat maunya semena kata diwah gede ini orang jamak-jamak hingga pukulun kulau sampun wangsul kados wingi uni ya syukur tegesi orang-orang sing bakal kena bebaya hingga pukulun besok iso diwirat hati meneh pancen kudu pecah perang dunia yang ngongkos awan ya kuih Bratayuda ini kasinggian mekaten wis ngono kaya kan belum tak kundur makayangan hingga sembah kula ingin ndherekaken jengkar paduka. Aja pisan-pisan kita bakal nguntal Ngastina. Aja kok Ngastina kita untal. Jagat iki mbok untal separuh wae kelakon. Hah? Ning yen kita nguntal negara Ngastina iki engko bakal kita miradati marang keparenging para dewa, miradati kodrating jagat. Mekaten Bu Gurun. Iya. Mula wis rasa bakal bisa diselaki meneh.
kamurkaning Duryudana sak kurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo Kang Sinandangan. Mekaten Bu Kulo. Iya. Wis ngono ya. Kulo nggon terima kayangan. Sembah kula ing ndherekaken Jengkar Paduka. Ayo sih. Kita ndang bali ning negara Wirata inggih ngestaken dhawuh Paduka Hyang Adipati Kulo. Wong wis dadi cilik barang kok isih njaluk gendong. Liyer-liyer dengkulmu. Kula niku dipun gendong kok Prabu. Mboten kraos. Lah aja kok kowe lah mbok gunung kuwi tak gendong aku ora krasa abot. Inggih elok tenan. Lah iya. Kok Prabu kok saged ageng ngoten niku. Caranipun kados pundi? Kowe iki dudu aku. Nek aku dhewe, nek kowe dhewe. Kowe aja gumun yen ta ora aku iso gedhe kaya ngene kuwi aja gumun. Nggih. Obatipun hus. Iki Jaya Kawijayan ora mergo diobati. Ora ngaten. Menawa kula saged ageng. Iso. Ning kowe kudu kuat nglakoni. Kuat ora? Sagah. Tenan lahir batos syaratipun poso suwene 40 dina 40 bengi ngebleng ora dahar apa-apa kuat kiat lahir batin lahir batos ora mapan ning kasatriyan garba ruji poso 40 dina 40 bengi mapan ning jeron guwa sing peteng guwane ditutup kuat ora kiat ora ketemu karo bojomu 40 dina 40 bengi piye? Kiat. Tenan. Kuat ora? Anu. Mboten kenging pinanggih kalian bojonipun piyambak. Ora ketemu karo bojone dhewe 40 dina 40 bengi. Nek bojone rencang-rencang ora. Ngawur ta kowe jenenge? Wong bojone dhewe iki ora entuk kok bojone kanca-kanca. Semaipun Kakang Pati Udawa aja mekan ngono. Baik. Semaipun Prabowo. Lho sapa-sapa Kak Ardi? Sapa-sapa. Senyaki kok hahi napa? Saking remen kula. Senyaki wonten timbalan damar mancung cinupet mriki. Jroning kedhaton negara Ngastina iki mau ingkang tak goleki kejaba amung Nyai Ngawonggo. Lah kok jebul ora ana. Ketingalipun kula wau mapak rawuh Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Mapak awan pun Kakang mung ngrangkul wayaning pun Kakang kaya dene wong ngaturake sembah bubar kuwi ora melu mlebu jroning kedhaton ing Ngastina. Setyaki wonten timbalan. Iki kok kaya ana tilas roda kereta. Pundi? Iki ingkang ngarit menika sepeda. Sing gedhe iki lho. Kok tak totok lho. Lah iki. Wah, menika kereta. Lah, iki kok kaya tilas kereta. Roda kretane Nyai Ngawonggo bareng Waduka. Ayo digelak lakune ditutuhi lakune ning kereta negara Ngawonggo. Sawi kok ora buku lho dherekaken.
Sukmono mati luwe ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara ora mengkutu dhisik Kakang Pati Udawa satata nggulira ngadhep ana ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa padha rarjo saprapaniro Kakang Pati Udawa sawetara ngadhep ana ngarsane ingsun madyaning Datulya Negara Indrawati Kakang Pati Udawa. Diwaji sesembahan kula. Pangayom mengkula wonten madya padha prapting dalahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndrawati. Wonten sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Wonten sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambabaro ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuwun kepareng hamba baru nang kedhateng abdipun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Patih Udawa mrodiyake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula ing Ndrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat sinuwun Prabu Ndrawati semban kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene kula duni demawaing tawang tuwang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndrawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayahipun jagat Pati Indra Jaladewaku Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaningipun Kakang ing Praja Ndrawati sarta asung paseganing Yai Prabu Hustatompa akarya bombong binawaning penggalingipun Kakang ora liwatipun Kakang ngaturake pudya pangastawaningipun Kakang kunjuka ngersaning Yai Prabu Ndrawati kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang rayi Ndrawati pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kawan pekewu Durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing Datulya Praja Ndrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndawaraka Koko Prabu nadyan ingkang rayi garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yai Wresniwira kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan lan mugi kasekecapno anggen cengandi kula lenggah ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwaji sesembahan kula pangayoman kula wonten ing madya padha Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu.
yen beranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning pegaling sun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa? Menawi kula nandhang dosa. Kepareng Amidana dhateng abdi men kepadian kula mboten badhe selak. Watun paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Pati Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron menapa. Yogyakarta Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa, nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginulumentah dening bapa Sagupa, urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa tampan ana. Mriko estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebule sik ketok uwong awakku. Neng kene di entuk sembahe naratu, neng omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayogake nang ngarepipun lenggah. Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Darawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Kakang Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang ngangka loro dadi wruhanira yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ngono ing Projeng Darawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Kakang Prabu nggih sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira yayi Darawati nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina nampa timbalan ing Kyai Prabu Duryudana. Sawisipun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Kyai Prabu Ngastina paring dawuh kelawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambiwara, pawarta binandunging Karna. Kahanan ingkang dumadun ing Projeng Darawati. Kawontenan menapa Kakang Prabu Kresna wonten timbalan? Ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang muwerda, pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Darawati. Mula pandanguning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran Kakang Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang rada maju nggoning abiyantara kula semanggaken Kakang Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Ya, Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Prabu Kresna. Hancrah ingkang puswita. Kasiliring. Samirana mrih. Sekar kadung kong
ngas kandanyo maweh raras renaning griya selak noto ling rausipun ingkang raying Durawati ngawuningani sabdo pangandika Paduka Kanjeng Koko Rabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar waroto saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang ngumandhanging pawarta ingkang sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna nggih wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talingane ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Rabu wale-wale menopo estu nipun menopo menami sempun tan paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lah kok dadi si Adi entuk putra angkut mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Durawati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggap dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Durawati. Apa pancen bener? Yen taat majamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, dalah jagat wa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Mongko miturut ujaring para kawula. Akeh para putra Nalindra, akeh para satriya. Munggahing para nalindra ing kepadha kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Durawati. Ya kuwi kang aran endang loro temon. Kose aku jane tak nyuwun priksa karo Yayi Kresna. Pasuryane ndang loro temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamelengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun ndang loro temon, imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu. Dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngono. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Indang loro temon sabab wis ana sak candra etung lungganing godina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Durawati ya kuwi endang loro temon mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Durawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten. Angebun-bun esuk, angudan-udan sore.
ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmaja Mindang Loro Temon, bakal tak daupake kelawan Lesmana Mandrakumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para Nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Mindang Loro Temon. Nanging kata-kataipun dipun tampik dening pun Mindang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandrakumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Mindang Loro Temon, menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndorowati, mongko nyatanipun menika namung anak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai menika dadi wong tuwane Mindang Loro Temon. Mestine iso mbebujuk lawan Mindang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandrakumara. Ngene ngono. Yen to Lesmana Mandrakumara kuwi besok gumanti karo prabune Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabun saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakputuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Mindang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana, tan wurunga dijunjung derajate Mindang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina? Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiang nambut silaning akrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon, nanging tumrap kula wonten petanganipun. Sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah, tegesipun keplok asta kali kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung, ingkang kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih. Ing sak mangke menawi nambut silaning akrami, sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih, inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh. Seneng utawi tresna manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung, menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sak banjure ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Wo tekad. Iya, terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanding akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanding akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan, menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake atmajaning pikantuk Mindang Loro Temon. Koko Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandrakumara, Bapa Durna ingkang wis saged dadi naib. Bakal mala kramake Lesmana Mandrakumara kalane sloro ireng utawa si Loro Temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandrakumara karo Mindang Loro Temon Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati Lino Pranayaka Tyasraharja Panangkare becik-becik Parandene tan dadi Taryasing Kala bendu malah bangkit makin andhatra Rupeto kang reribati Ong Kakang Pati tuh wonten timbalan sinuwun. Metuon jaba merpekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandrakumara ingkang padha angerantu ana ing bangsal pengrawit
Atulno supaya tindak munggah ning Datroyo nun ngestaken dawuh kemarang sumire saking Pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Utuh. Trapsilaniro ngajo maken astariro kale astaniro kale pisan yang nganti komagawe obronto yang nganti komagawe obronto Toro, wayap toro jagat kok Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kananan kula
inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalendra. Lah kok sandangane ting srembang kaya ngono? Mergo tresna ora klakon. Sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna. Oh, kula wonten maring adhawuh. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong dateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rajo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara. Nunamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladuni dumawaing tawang towang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya nggih tak tampa. Pangestu ning wakmu Ndarawati tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang lara temon kulon praga. Endang lara temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi atmajaku. Atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi endang lara temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Lara Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndarawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Lara Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana. Wonten dawuh wa. Kaya jon jejering wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, nderekke karo wakmu ing Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke Endang Lara Temon.
Neng nganti dalor temen kok kowe ngerti rupane Durtok Tampek sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya Putu. Ditambah ya Putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya Putu. Ditampa endang lara temen ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping endang lara temen kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning endang lara temen dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi yen mancen anakku kedugo sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone ndang lara temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinentang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinentang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules jangges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane ndang lara temen niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku ndang lara temen pun ping papat kula niki ngimpi ketemu endang lara temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami endang lara temon lah karepmu ngapa kok tekan kene niki teng impen lho wo iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo endang lara temon endang lara temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak kekke kowe waton kowe dadi tekku endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek endang lara temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawangin ndang lara temon kula glandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki neng kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula graya-graya tak kira endang lara temen teng jejer kula bareng kula grayai kucing candramawa
kucing jaratan keparat, kucing kula candak, kula banting jarene wong tua nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mle. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang loro temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule miayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi to, Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora gagas. Mulai engkeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lolo temon kepareng oka paring no dateng jasad kulo. Menawi wong Prabu mboten marengaken Endang lolo temon trimah kulo sutuk saliro. Mboten nyumurupi gelaring jagat mimah seming rembulan. Ajeng kulo cupet umur kulo tumugi semanten kemawon wo. Tan samar pamoring sukmo sinukmoyo. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan utusan lengkar kadembal kula Petruk semawur kula Bagong tumrojok tanpa larapan karya cingap kang samya mulat. Loro jagat kok Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara.
menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong tumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Ndarawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana, apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Kakang Prabu lenggahing ngrangu mrayogi. Yo. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sakpraptaniro kono kawan Petruk. Nunamit pasang kaliman tabi tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun. Inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kenging pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripih. Dayana ning ngasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rejo sakpraptanira. Tan sampinayungane ing kawidadan nering sambi kala suwanipun ing abdipun panakawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Bareng kula ngaturaken sembah, sumangga kenging pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripen dayana ning kasantosan. Hei, panakawan Petruk. Padha rejo sakpraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripen dayana ning kasantosan. Panakawan Bagong padha rejo sakpraptamu. Nering sambi kala tansah pinayungan ing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Yeah. Sinuwun, Nduk, mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mm-hmm. Mula nek dheke keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya, kudu imbang. Heeh. Ah, mana kan Petruk padha rejo sak praptamu? Perembahan Durna. Heeh, ha. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripih. Bagong padha rejo sak praptamu? Lho, penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundhinga jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun nggih. Wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggon urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omi dadi RT seminggu kok ngglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apunten ambo pilumun telepat kula nggih kula monjo atrasa paduka sinulun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwa mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa panakawan? Mugi dados ning kawuningan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki Bapak niku ngepek anak.
bapakmu ngepek anak sopo? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman. Sing wis dungkap diwasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat. Disekseke sisan teng riku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampean mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Sampeyan Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet apa? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Are tak kekke kok. Lho. Are tak kekke. Heeh. Amargane? Ah wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok iso suwe ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho. Corona, corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Sri menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sri menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndorowati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndorowati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwano ning Ndorowati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Ndang Loro Temon?" Nuwun sewu sawan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Ndang Loro Temon. "Petro, dalem. Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Wela, kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndorowati ya kagungan putra angkat wujute putri." "Berarti betul." "Heeh." "Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh." "Wis cekat-cekat, Truk. Gak dilamar, kita iki yo kaya dayong ngene iki. Gawa Lesmana barang kita yo ming arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet ajimu yo adiku mengko kagol kakok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso lineng-nengi karo Bambang Senet." "Engko nek iki do ora trima,
Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Indah Loro Temon, nek adewe nglamar Indah Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indah Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indah Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indah Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adhi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indah Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indah Loro Temon, mergo Indah Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Ngendang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao balya marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura. Yen Tendang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang wora-wari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adiku lho nyawane adiku lho Bambang Senet nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gom, sabar Gom. Sabar alus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyang sarake perkara piye, Bagong? Nyang sarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk.
Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku teratapane, teratapane kono minggat ana. Ngono iku wedi. Sinuwun mandra wis melu omong. Aun de cangkeme kono melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene, perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampeyan ikhlas? Anak sampeyan ndang lara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Yama Dipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon daop karo lara temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe, rawe rantos, marang-marang bakal tak putung legane atiku. Maring jajaran skor kaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedhi bal 73 wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndarawili ucape kaya kurung segrojokan. Nerwetek kaya bethe sampun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Hei. Hei. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Wah. Ha piye tengah ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Loh, jopo wis gayeng, Gong. Ayo sing arep lingga sing buri mulih. Loh. Arep linggo sing mburi mulih ora. Aran Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak cepu-cepen ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe tajar bukan? Oh iya ndeng lali. Kowe tajar bukan marang ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Rasane dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa kowe? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kene Semana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adhimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang loro teman bakal digarwa dening Semana Bandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gagah aku. Wah, gre cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi.
iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula loro ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Bledewo. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Bledewo. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Bledewo. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa, sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa, ngendi papa